Iku. Nek sampean kok ajeng ngeboti Kurawa niku Kurawa ketaman pagebluk, Kurawa ketaman sesakit, Kurawa mbok mudhar mbok ben malah donya tentrem tanpa Kurawa. Malah Pandhawa iso urip ayom-ayem tata ditentrem kawula Ngamarta ora terbebani karo entene Kurawa. Nuwun sewu. Kula blakani sisan kula sengit karo sampean. Kula sengit karo Kurawa. Jeng pripun? Jeng pripun sampean? Ora diuni sampean. Oh, kene iki insinyur jelele. Padake senane kok ora. Mul, kaduk wani kurang setuku aturmu Petro. Saniki sane sampean ajeng pripun? Ayo, nanti papan wong meter kadek dayan. Aja ning kedaton, aja ning Gatulaya. Durna sing diajane terus dijajange. Ajange Petro kantong bola. Ayo. Sing bakal mati Petro apa Durna? Didelok. Nggih, nek kersane sampean ngoten kula mung iso ngegongi, kula mung iso ngenut sampean. Yo ijen do ijen lenang do lenang kaya ngapa tandange Begawan Durna kaya ngapa digdayane Petruk kantong bolong kula entosi teng jaba sinuwun.